gelem ora? Gelem dadi bojone Jatasura ora? Aku ora gelem. Senajan aku mati aku ora apa-apa. Sumingkri aku. Sumingkri aku Jatasura. Bali ya kowe. Kurang ajar. Bedapar Lek Sumpini Kakang Jatasura apa Lek Kakang Jatasura aduh apa aduh Kakang Arya Bentuk sedaya menika bakal gawanipun Jatasura. Kakang Arya Bentuk panjenengan kula rantos wonten lawanging swarga Kakang. Aduh mate mangkine aduh kok engak kres-kreasean di Jatasura. Duh, Raden. Mate gadi kalek. Duh. Warumah. Arya Bentung tak takok mate ate bemodi dunya gentongan ate takok Bentung langsung palembok ate Bentung pote mata bongok pote tolang dok duh balik selek balik aduh Belambangan orang ajar patek orang ajar yang Belambangan bodong atas Bentung atas ring Belambangan atas Belambangan orang ajar patek orang ajar yang Belambangan serawanan duk serah ayo aja odi dinara mate wene gibo ana gibo reng Belambangan orang ajar ayo dok ayo norok bapak dok orang ajar reng Belambangan
Patek. Mun sakya ketemu mosona wonjong. Ketemu mosona. Ya Arya bentung ya. Ayo, menbangal dan nyonyong. Rem belambangan mana? Rem belambangan. Rem belambangan mana? Patek orang ngajak. Aku wong Mataram, dudu wong belambangan. Aku Mataram. Kocak sing genah. Aku Mataram. Mataram apa belambangan? Mataram. Menbok nareng Mataram kaleh. Kaleh jong. Di, ayo di. Kaleh. Belambangan. Belambangan. Woi. Arya Bendung. Sapa woi? Sapa deh? Aku prajuritmu belambangan. Loh, reng belambangan ke sana. Pak Jauh. Reng belambangan patenah. Pak Jauh, ngeleh. Manes jarana reng belambangan manes. Dipateni kamu. Piye nasib dhewe iki? Reng belambangan. Inggih kula tiyang belambangan. Reng belambangan. Keng bentung lah sopa lampok menreng mine tak kira pate. Tak kira pate ngale baju. Baju. Matenduan datang duan telokan. Bendung. Paman Bendung. Bendung. Oh. Ames darah. Bendung. Boten emot kalan kula Bendung. Sabar. Mataram, prajurit Mataram. Loh, reng Mataram. Nggih. Salamet ana ngucap reng Mataram tak ngucap tak cowok nemen. Reng Mataram. Nggih. Ngeleh. Bene bosana bentuk ben ngeleh. Etian kuwi. Lambangan dan jandok nang dia nak nang Ayo. Entek ki wong Mataram dinan iki. Iki aduk-aduke wong Blambangan, Cotosuwa. dan jandok. Dia nak. Hai, bentuk mesidan. Darah bentuk bahkan apa? Kowe wong Blambangan.
aku wong Blambangan. Ayo ditekke. Macan paring Blambangan tapi ate nangku bodenge Mataram. Yen ngono kowe dudu menungso ae. Sebene manus salebene seko. Kok iso ngaranku? Kengdo pulan awon ya. Tu siapa tangbine Pate? Hah? Aku seneng karo bojomu. Oh. Tangbine bane kuda. Yo. Awet calon bojoku sedah merah wis mati. Ora ana ijo ning kejaba sumbini ya bojomu wong aja. Oh. Ongal wana ka bendung mene ya. Arep apa kowe ora trimo? Yen kowe ora trimo, iki musuh kowe. Ongal ka bendung. Yo. Mentang mate. Ayo, Maju men bengal. tentoke kene. Maju menalaga. Bentuk maju dong, maju, ayo kamu. Ojo petani, boten lepat meniku. Paman ayo bentuk reng Blambangan. Gini cahaya. Reng Blambangan lado. Reng Blambangan Blambangan saya kurang ajar. Maju ya Aryo bentuk maju Aryo bentuk. Ayo maju tak calon men maju sabar Aryo bentuk paman bentuk sare Aryo bentuk kowe lali karo aku loh mentani juru mentani ya aku juru mentani mengaruh ring Mataram Mari Mataram, Seng Mataram, aduh juru mentani, Kesultanan Mataram. Arya bentuk, onyo pamikirmu, nanging aku iso bisa paringmu sodo marang kowe. Bendung, ing dina kalung gowan iki kowe wiwit. Biyen kowe isih walaya jati pamikirmu isih kenceng ing dina iki pamikirmu menggok Bendung tak ungkuli Kiai Pleret coba apa sing dadi Paman Bendung emut dateng jiwa reganipun panjenengan duh Raden, kula pun Pangeran Jura. Wah Pangeran, Jura. Sapah atena orang cetak sake bine tanda pate Reng Blambangan garwa panjenengan sampun pecah. Sing merjayani sinten?
wong Blambangan. Sapa? Jotasura. Jotasura. Wis iki kabeh mung perkarane Jotasura. Pajuru kula nggih ngerosaken mesakaken dhateng jiwraganipun Paman Harya Bendung. Arya Bendung, Ndak remah aku pitaya marang setya tuhuning jroning batinmu nggonmu mbalui Kasultanan Mentara. Ya. Nganti iki dina wong Blambangan tumpes tanpis tanpa tilas. Ning isih siji sapa? Rek Blambangan lima boleh sapa orang tak Harya Bendung ya dok. Sapa be orang tak entolok nah. pikiran Arya Bendung. Kawula keng mapan ana ing Blambangan isih siji. Sapa? Durung tumpes tanpa tilas. Reng Blambangan kare setong. Sapa? Kari siji Blambangan kare setong. Blambangan. Oh iya. Jero mentani. Nggak tahu sapa reng Blambangan kare setong. Mong Arya Bendung. Arya Bendung jero mentani. Kowe wis rumangsa Arya Bendung. Ya, to pancen kowe wis ngrumangsani wong Blambangan. Aku njaluk iki dina tumpesan tampis tanpa tilas. Aja nganti ana sisane wong Blambangan. jero mentani. Arya Bendung. Nggak tahu aturan nanging setong kok matoro atang anak jero mentani. Ya reng Blambangan. Loh, Paman Bendung. Aduh. Wis genduk aja mbok tangisi punarepaning Kanjeng Ramamu depaning bumi rata Kasultanan Mentara ing mangkone dheweke dadi kusumaning bangsa. Besok bakal subya marang anak uga putune. Genduk aja kuwatir, wong Kasultanan Mentara misih genduk. Ayo kene cegar. Wis aja mbok ajutke nggonmu neteske waspa undang dadekke sangar. Dina iki wis tepakaning pati. Ora usah susah. Dina iki pun Pangeran Jolang yo duwening putra. Besok aku ngiling-ngilingi pawelinge Ramamu nalika isih urip yen to duweni anak wedok bakal dijudukake. Mula dina iki minten besok yen ana rejaning jaman daupe pinanganten kowe kelawan putraning Pangeran Jolang ya putraning Sun, besok kowe bakal dadi anakku ora usah sungkawa. Matur nuwun Pramila siwa juru pertani Dole pejahipun Harya Bendung nggih menika ingkang sampun tumpes kawula Blambangan banjir darah. Pramila ing dinten menika sampun kaparipurna lelampahan sedah merah. Nuwun para pamirsa, mobil kacang kalepatan Sedi Janger Sastra Dewa yang datang dari Sumberwangi, nuwun pangapunten. Mugi Jaya Wijayati Rahayu Sagung Kemati. Waalaikumsalam.